Apa tuh kan? Bocah iki. Yang boleh kedok guling terus bocah no guling gua lumayan. Jadi kita merasa beruang. Mama, kita tanah isi ya mama. Iku. Ya malah ini kan ini. Ukuran pira. Karena ukuran. Kok kayak topeng ini malah gila diri tapi. Dia tak. Halus. Satu lagi. Frisik. Halus. Gas saling. Ya, mijat. Nggih, Pak. Mijat ora sanggup mijat. Halo. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni lho. Lah, kok iki kasih. Hei. Ora iso. Aku iki nyowoni. Wis dulurmu wadon ya kuwi genduk niken Salinji. Nah, niki sing dintos-tosi kan sing cedhek saka Karanganyar niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten dalem agung Pak Nardi. Dan Ibu Kasih. Nggih, warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk niken ngangge spot apa ya niken ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampai dadi iki joget cara Bali ya. Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leak lho. Kok Banaspati yo leake kuwi. Yo. Cara Bali. Ojo nyatu, kudu halus karo niken sebab niken kuwi awakane Tri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Dadi biyen kondang Dewi Kili Suci. Ndak kowe dadi lanang Kili Kilen. Kilen. Ayo, nduk niken. Nggih, sedeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwi truk momot tebu. Ada rombongan karo iki mentak mulak malih, marani ucap teko. Namanya Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu iki nang ngono. Lho kok dipok nang dhuwure tergaden. Dadi dipok-pokan. Lah iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi lane rene iki nyaurutan wis dipoki ketek kapan kae. Iki pok-pokane jangkelan. Nggon ku jangkelan. Itu ora jangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, bukan apa tutup giling. Tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dungane nggih sing terbaik, semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene ugi jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah
rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga ke ibu, ya ki Mbah Kasih, Ya. iki Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Mulai kaya bini Uni. Allahumma Amin. Nah, jan rumah saku. Kalau kita ana gandengane awake dhewe. Sinten, Pak? Konto Sumudakara ket jaman Mojopahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Puncak. Pundi, pundi. Puncak menunggu, puncak. Pundi. Betul betul puncak. Ket sore wis mungkas sing panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kado setip ngoten ae. Mboten tatek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, masa. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, ngeblur-ngeblur. Kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas, oh, yo. Nyawang sinen-sinen jelas. Oh. Nyawang ya jelas. Kalau puncak itu mana? Anu nyawan bangsa lelembut mboten. Oh, mripate rada loro. Ndak. Lah kok ya diyoi. Gimana gitu maksudnya? Oh, puncak nih gitu. Aku yang mari ketularan ngeblur iki Mas aku. Puncak nih dia puncak. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Ya semoga keblur tenan kok. Wong enek ngarepe Tak bener. Ikan ini anak modern. Sinden milenial. Nah, Jadi kudu sopan diparani jah bagus diparani. milenial. Ditakekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibangkitke diparani rono ben ora satu karo kanca. Oh, tahu jare rada blawur kok ngedak aku malah. Enggak. Blawur dhewe ora gampang idet kok. Paling yo megur orang megur gitu. Blenyok. Menyok. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, aku sing ngomong ngono. Oke, Mas Agus pasti nyawang loh. Kowe kok yo gawe mik orang kok kusuwi-kusuwi. Kok iso nang aku sih? Itu pandangan ini kan ki nang kono. Tinggalnya kudu salim, Pak. Bukan ya salaman. Ya. Salaman ya ben. Salim, Ini kan. Mbak. Nggih, Mas. Ini kan ben ketok salaman. Wes terus aja diunggah tangan iku selum dino terus disai. Hei. Kaya nek gludek apa ya? Ane Ya ngapa? Allah, Papa. Kaya gludek apa lho? Kaya aneh, pager ngono ae ning kene iki mau. Iki jangkel jati ya. Lah kok ya diketrok dangkelen ra diobong ngono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan iki kan. Orang ketok. Sesuk anu ya kowe wedha ono ben ketok. Wedake putih lho. Aku iki wedaan ra entuk putih kae lho. Kaya umpane iki nek suarane tapi ya nek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Aku Nggih, saya iki ati entuk. Oh, lah iki lho bulane. Wes Bola. bola apa to? Wong bola. Oh direken Rumangsane. direken gateng bali. Salim sih. Bali Lek begini lah kau salim. Bude iki buru-buru gede terus bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede, ta. buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tiba ayo blawur tenan lagi. Hei, iki wis pol semene. Iki wis kabeh lho. Tak terus ganti. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Sama saiki lho, wit-witan dibonsek, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong iki wae bathuke dikepras ben otot kepet. Terus ngene iki pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku kalau tengah meter iso dhuwuran. Aku nami ukurane pirang meter iki? Mungkin aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cak? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sih? Jare kene iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke mari iki jualan apa pripun lho? Malah model iki nyawangnya kaya tembus pandang lho. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene. Kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncak iki ini kan Ya, telu ki pira, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncak. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu nikah iki piye to? Ya iya rawuh Ya lek ngono kuwi. Kok pinter kok kira-kira jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4.
4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Melo orang dia pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok melu-melu iki piye to iki? Lho Piye to, Pak? 5 kurangi 1 ya, Pak. 10 tambah 2 piro niki? 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? 12. Lho kowe kok melu-melu to jawabane iki? Jawabannya malah melok-melok iki Kowe nyontek. Kok nyontek petet? Kowe ora duwe pendirian. Pertanyaan beda itu jawabannya juga harus beda. Juga beda. Juga beda. Hasilnya ya padha. Jajal kowe takono. Tambah loro. Takono, ini kan karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Nah, lho beda. Beda. Iki beda ngono. Kuwi jenenge wong lanang sing berprinsip. 14 kurangi loro sok. Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane kasih saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sama kan rada lumayan 1 Jenius. meter kotor kene. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya, Saiki jenenge wong memori card ta wis setengah giga. Ini wis kebuk lae kena virus kae. HP wong iki kaya. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Loh, Tapi sing nyanyi yo kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. heeh. Gandring. Ayo. Apa to, Ken? Bocah iki. Boleh keblok guling terus bicano guling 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 itu salane guling mah Yo, golek panganan sak amploan nang gawa iki. Ora masalah kok, Jam. Ora masalah kepen ati jiblok. Oh, gagal otak. Aku cari. Goceli. kuwi Agus sifate pengen dirangkul niken ngono bisa kuwi. Bisa kuwi. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning isan mah kan isan delok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo isan delok. Wah, iya. Dan aslinya penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Yang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho. Kowe tok kabeh. Kowe tok Apa kowe tok? Wah, yo blas-blas karo kagian. Lah nonton. Cuma aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho, Saya benah. saya benah. Nyawang isor. Benah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa teneng Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Ya karena Oke. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa iki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo iki karepe gandrung ta Ya, sampeyan. ya. Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora ra. Aku kok lek ngomong ambil ede-ede ana sing. Iki iki modele Kan iki cepat kok kowe ya. Ana ngendi papan ora lagi cepat. ada iki kan awanmu mungkin kali muncet to ayah utawa papa. Malah kon kan kula ideke mungkin. Rasa didet sampe tak mati dhewe santai. Jangan tuwa kada mlites ae. Ya, ngomong ya. Ya, Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sama datang rumahne. Nah, apa? Kowe lagi ketemu jujune tok. Apa? Demit kondangan. Wis ae ro kene. Ini ro kuwi nok rumah aku yo ro kuwi nok rumah. Coba-colne sampean kok ceblok. Ora santai. Yen aku dedekne yo bocah. Harus yakin. Iya yakin. Wes dan sudine Aku bukti kok piye, Mas? biasa memang. Kowe kok yo dudu padasan yo kowe. Kacane wae. Lagi anu iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran. Iki mancing ora. Ini kan kaya ngundang ponakane. Dan akhir bawa apa anu, cahayu apa tembang kekinian. Kita bawa dulu. Bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambungan Cidalu ya, Pak. oke. Ceritanya iki awak dhewe iki sambungnya ning Wong Cidalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya puncak iki terus ini panas deh. Tadi kepanasan makin tidak bumi tok. Ini Katanya kan siluman tuh, Pak. siluman kelelawan itu. Ya, buat dulu foto Sido Mulyo. Sih. Ah, sama lho. Aku nanti enggak catatan.
Cepetan, ayo cepetan, anakku selang. Anak-anak opo lah tau dimiki kok. Anak kok idamane nek mik tok. Jenenge anak yo mik. Ya udang lah paling ora. Udang terus anake prayo melak. Apa? Oh alah. Aku Wong, Apa to ya? bisa lah apa-apa. Ibaratnya cantik ya nek rambutnya dah. Orang mau itu kan beginian nih. Belakangnya tetap digawe. Belakangnya tetap digawe. Belakangnya digawe nih. Kamu kayak kita kamu. Ya kayak kuwi pasti. Ya Allah Pak Nabi kok nanggap takut celuk lu bataku. Koyo apa to? Aku ora api ya, api. Kurang bisa. Kurang medhun. Jagete. Alah bocano. Bocano. Wes ning kene ae. Aku medhuk etok kan. Ning isor kupingnya. Lah ora aku ngisor ae. Coba kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Banting aku. Ora. Ora niken iki halus. Gua lumayan. Iki rasa benuang. Mama, kita tanah isi ya mama. Ya Pak. Pak. Ini jangan mana kan ini bahan cempolo kan ini. Kepala. Lah kok banyu tapi uyune geger ta? Ringet Ringet ta kuwi? banyu. Uyune kok geger lho geni. Dikae Kayak bayi ya ini. Ya kok pukul-pukul. Api lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Jadi iki kurang medhun iki. Apa sih? Jagut. Mau jago itu tak geret tak kira lah geret utangnya. Ayo. Ya, ditawani kowe sing menghayati gawane. Kowe puisi Jawa ya. Wis sak Atau mau digani bahasa Indonesia ya nek gawane iki kan Jawa. Sak larik, bukan sak larik. Yo. pelit. Iya kok pelit ini lah. Lah emang ora pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju ta, rada Puisi to. Lagu tunggu topengnya. Topengku. Lah, Nyanyi Mus'ab Krami. bahasa Indonesia. Adek udah bersuami. Layak gak terus dari Jun mau hilang kayak dicolong uncak dulu. Putih. Lu kuwi sadar ngopo kuwi. Lah, ukurane nek terus setengah iki. Lagi akan dari hatiku. Ya malah hati ini kan iki. Kurang viral. Banyak ukurannya. Aku nek botoku mau anu dudu itu tumbas minggu aku. Terus ngene iki tukune ning gone anu gitu anak-anak biasanya. Enggak, aku besi. Mosok kuwi nek besi nek ya. Enten. Siap. Terus, jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Kok kayak topeng ini malah gila diri tapi iya tau ini gila diri malah topeng yang menukuni Ngopo kowe kok nangis no? ngomong lagi kan Iya, Pak. si ngomong itu dunia secili ini loh sing gede kayak Aja dan. Lah soalnya raja ngerti. Aku ngerti ngerti lain dulu. Kok marai kok nonton. tapi rajae lu lain ini Gak oke
jangan yo rai yo. Jadi kan kawan ya, ini kan seneng. Lah kok iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem kebon ora. Disawang ora. Sinden kok ning kebon ngono ya. Lah karo disawang-sawang ora disawang ora gelem. Iya. Kowe atine guyu ki mergo iki dhek ning janggut. Aku ceklok. Kok ora itu. Ya. Kowe nek nakal tak waplok lho, ya waplok lho. Baca lho, baca lho. Terus Kemana baca? ya. Umpama aku yang garwa. Hanya cuma terake kowe guyune iki kan mergo nyaman kowe kok. Ya Allah, iki kan iki kok pengen sapa to ndek mau. Lah niki kan kontrak iki wong wajahmu kaya marmut lho. Kok kono ki irunge pas mentok ireng lho. Nah. Nah, kowe kedange. Tak baca tak gedit kekrek. Tak tahu ampun Mas. Ojo kekrek kok dikaplok lho. Ora mate. Ini. Dipoto. Adegannya apa? Dipoto wis status. Dewe tak foto. Lah wis ragame cakra budaya. Nah ngono. Wis pas. Kene. Foto kan. Iya, aduh. Jadi ngomong status lho. Ini malah kayak film Monkey King lho. Senang. Ini ada lari, kita gedang ini. Ketok. Betul. Ada di kekrek, ya. Ini kan ada nemu topeng barang. Satu ya, frisik, halus. Dasane ngene. Aku paling kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nangkapne adekku kemudi keteng. Kaya iki. Kowe berarti tekomu kan isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri kan isu mau ngene iki kan kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek keteran kowe. Tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho. Aku gak dulu bang bayi melengi nyisih tengen tok luar aku ya kalau tunggu dan halus lho kaya karo sing nah tunggu lah tak ndande apanya tunggu melenyek bubok tunggu lah tak ndande tunggu kepenyek telek aku tak IPP kapan dia aku di wayangan pelawai unceng nih begini sandi anteng ora umum terus kudangan ntar ya apa kan minggu nguyah tenang cah lho. Ora usah rewel kakak pinembah kakak iken pinembah Iya Pak Ade. Adik midot ya midot Nggih Pak, nggih Pak. midot ora usah midot iki topeng sapa to ya deh Berang. Cengisan. anak Paranono kakak Paranono Aja ngalih teko uripku. orang kok banget temen Satu pengaruh tekan murid ngomong. berarti kowe kon mati ngono Berandini
jane turu lho ini. Turu apa nyawang to iki? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak tiket tuh malah kemeklan. Tongku ae ya mesti. Siapa kang masuko nang Iki kacune dicoba kacune. Tidak sekolah. Sekolah itu dibuka buat latih sekolahan lalu bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Boleh kaya mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Minggu kene nggo mangan-mangan sekolahan njaluk panganane kancane. padahal nih sekolah cinta MBG. Lha iya. Aku mau amanah iki nulis wetengku. Tanya apa? Embuh ra enak. MBG itu apa ta? MBG mabuk. Ora tetep ya. Ayo to sambung rasa. Lah kok ayo. Lah nengkel. Ayo tok. Sambung rasa. Aku ayo. Lho karo tasih gede Apa gaduk? Ya sak gaduke. Tase lo. Nanging wanci Ayu deh ra. Iki umpamane bojo kulo tak dol iki. Kok didol iki dol suarane ngoten lho, Pak. kira iso Pemain aku rapi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Jadi kamu bisa memuliakan istrimu, ora nang istrimu bukan kerja. Ngono iki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Ya Bang. Lho, kowe iki lho, Lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandhani. Lho. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, kok bojone dadak kon melu ya an. sapa? Garwane jenengan? Ya kita. Nggih. Ya kita ajak iki mergo iki percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune ya wedi kuwi ya. Wedi piye kok le? Wedi kok piye? Cuman aku akeh bukaan ya guys, semua bukaan. Pokoknya bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wes Batman. Panono ingkang rupita Panono ingkang rupita ngunta tresno natianmu srana piranti. Halo. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya. Lah kok iki kasih. Hei. Ora iso. Aku iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumahku ya aku dosa kok aduh. Iki sampean umur piro ta bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Uripe keblangas kok, Pak. Rumahku. Entekno lho. Gambarmu tinggi to le ame digawe aja sak sing dhewe digawe lakon. Nggih, Pak. Anu lho tembange tetep iki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sumber parakramu boten supen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga boten supen tamu agung sumber parakramu juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ada sowan pondok pesantren Al-Badul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakulan Jaya Mulya dalu menika. Terus diaturke Pak Eko Mugiono menika bukaan WA-mu karo Pak Eko. Oh, bukaan WA-mu lho bukan
rangkepan WA-mu yo WA-mu yo mau Pak kula ora rangkepan kok WA iki lah WA aku to WA aku ora rangkepan kok WA HP aku Chat WhatsApp. chat Waduh iki dicet karo Pak Eko dicet wajahmu dicet dan Spray. sambung wajib dan yen cahayu Segede Pak. coba kaya ngomong coba nonton batik kuwi apa yo gemati. Ya kudu gemati. Oh, tak telu iki sapa? Sinten mawon tak telu. Lha yo, tak telu tak kanthi iki maksude anake niken upamane iki sambung kanthi dalu sambung ning bengi tok. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu upamane ndek anak telu terus ora di bojo ngono to. Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawake apa-apa. Terus pegatan. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nek apa? Lho kanca TPA karo anake kene. Malah kanca belajar. Kok rupane anak telu. Aku ya. Minda poya
kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no wae jan. Kayak. Terus. Mendah boyo. Iki mau tembangnya apa nduk? Sambung manci dalu. Ini lagu larian Pak Sugeng Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken, mek ngrungokne karo Juke. Iya. Lajeng pripun lho? Iki masa menanggape kowe kok piye kok melu Juke iki lho. Iki nanggape penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papamu ya wis dalang kan. Sore mau bar iki berlimbuan ya ceamune. Heeh. Pengramit ya wis nabung pisan. Sinen-sinen wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama terima menjoget tok. Joget tapi nanggape Berarti kowe berarti lho, nabung ora sing joget ra gayeng. masa Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lan mbok jogeti ya ora semangat. Pas semangat. Jogeti sinen-sinen ya semangat. Oh, jadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur pangriku kok muncul ya ngadet ora diaturan. Kancane amu kok iki ning mburi dalan lho iki. Geger ora ketok lho kok mburi. Geger ora ketok. Iku apa kok ora peneran kok. Golek konten penak, golek konten apik. Komposisine. Opo-opo. Ya Allah, kae nutupi kotak lho. Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane rek. Alah, Bos. Boleh titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadet ra beneran. Kita urip iki ra beneran tenan. Bersyukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe yo? bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Beda nih, Bos. Jajal kowe ngletak, kok ngletak. Kowe nunggu kok wis nunggu ya. Masaku. Iki mau tembangnya sambung wanci dalu. Tapi cahayu kudutanipun sing aku andel. Soibul bait menjadipun Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngesane ana. Apa wau? Warudaya. Ana meneh sitoke pundutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Anu Marudaya. Ayo, manut panjenengan. Marudaya sing nika to, sing kayupan nika. Foto yang mencelak ning Kuwi warang kekek. Warang kekek. Kaya pinggir kali. Ayu tengok diblok saiki ne kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tebang kok. Nah, iki tentang tresno sejak Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi dari sedaya kru saking UD Jaya Tresno tekane mati papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Apa iki? Ya Allah. Oh, tenang kok blawur tenang blawur. Apa ta? Ini apa? Tresno tekane mati. Aku mau ngene piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati. Nah. Bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku ngene piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terok-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan lumayan. Kok ora beneran meneh. Wes manut Itu ngono tresno ae. tekane mati kali LDR bapak. Oke, hariku manut panjenengan diaturne LDR sing kali dene rasa mas. saking dayane napa. Iki sing diaturne sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladang kok. Iki mau LDR iki ladang. ladang nek takung. LDR mawon nggih bapak. Oke. Hah? Rada halus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Nggih. Kata Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngeten. Iki diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayane rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca ucapne ya rasa. Masane Mbak Marijan ya rasa.